weruh wonten ati doku sumayu opora yanyo sawangan iki awakku sing turu klopo kanono rodku nadang klopo pari men mati para aku Jawa Pak Sunyoto dodoku sumoyo ora rasa apa pancen Matur banun Pak Sunyoto. Matur suwun ugi Ibu Cange Pak Jianto. Pak Jianto nggih. Mbok bilih sinten malih ingkang kersa minggah panggung, monggo. Sapa kidul kae? Sinten? Pak Bokir di Pak Bokir. Pak Bokir. Kula kepengin pados seduluran ten mriki, ayo. Sinten niki gen rada tetepangan. Sapa? Enggak. Pun kesel sedaya niku. Pun kesel, mboten nggih. Nggih, matur suwun Bu Cange. Matur nuwun. Pak To, wah iya cocok nggih. Niki dipun terusaken monggo Bu, bareng ngoten mengke dipun lanjut. Ya, jan ya. Tasik jam 12 ae. Biasanya bareng mriki jam 4 atau 5 ngoten. Jam 3, Pak. Jam 3? Oh, lek ngono ya ndang lekasi lek ngono nggih ngoten. Cocok. Manut kula. Engko gara-gara ya nyanyi neh. Penak wayangan iki. Wayangan ini murah, komplit ngoten niki. Duka mriki yoga-yoga mraya dhuwur-dhuwur. Ya. Enggak cocok. Nggih, toto-toto niki. Nggih. Rek napa lek wonten request? Monggo. Nggih ampun nggugah suturu. Request-e napa? Simping kula wau putih mriki, Mas Simping. Jajal. Wayange Ngastina disiapni. Ya. Ya. Kajaba amung amal sarta iman ibu